Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pembelajaran hari ini, hari Kamis ya, tanggal 18 Februari 2020, Google Classroom melalui video pembelajaran di YouTube. Hari ini kita membahas bahasa Jawa ya anak-anak. Nanti dipersiapkan alat tulisnya untuk dicatat. Ah, ning dina iki kita kelas 5A, 5B bahas unsur intrinsik. Nah, apa itu unsur intrinsik? Unsur intrinsik iki sekiranya wis dibahas ya ning pelajaran tematik yaiku ono tema, paraga lan wewateane, setting latar panggonan, suasana lan wektu, uga amanat utawa pitutur luhur ya. Tema ya, gampang lah. Sudah dibahas di tematik ya. Tema itu nggak sama dengan judul ya. Misalkan judulnya itu tentang misal ini. Judulnya seperti semangka, pepaya, wortel. Nah, itu temanya berarti kira-kira adalah buah-buahan. Misalkan judulnya adalah tentang banjir, tanah longsor, kemudian tsunami. Nah, kira-kira itu temanya adalah bencana alam. Nah, seperti itu ya. Paraga, paraga itu tokoh. Tokoh itu orang yang memerankan dalam cerita itu atau diceritakan dalam cerita itu. Lalu wataknya itu sifat. Kemudian setting latar panggonan, tempat ya. Suasana dan waktu itu ya waktu. Kemudian amanat, amanat itu sesuatu pesan yang bisa diambil. Biasanya pesan itu bersifat kebaikan atau kebencian ya. Dicatat unsur intrinsik judulnya niku wau nggih. Nah, lanjut pembelajaran nih. Tujuan pembelajaran ing dina iki para siswa diharapkan bisa mencari unsur intrinsik dari sebuah cerita. Ing pasinaon kaloro iki, para siswa bakal kaajak nemokake unsur intrinsik ing cerita wayang lan nemokake pitutur luhur. Teks cerita wayang yaiku teks kang isine nyeritakake lakon wayang. Lakon wayang kang ana ing Jawa iku sumbere saka epos Ramayana lan Mahabharata. Nah, jadi cerita wayang yang akan kita bahas pada hari ini, Kamis ini, tentang Ramayana dan Mahabharata. Nanti yang Mahabharata akan saya singgung sedikit dan Ramayana nanti akan saya jadikan tugas ya. Akan saya jadikan tugas nanti saya jelaskan pada wordnya. Nah, nek Ramayana itu, cerita wayang Ramayana itu, Mahabharata ya. Mahabharata sih. Cerita wayang Mahabharata iku nyeritakake lelakon Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa iku satriya luhur bebudine lan pantes tinulada. Dene Kurawa iku watake asor ing budi, ngumbar angkara murka lan adigang adigung lan adiguna. Nah, Pandhawa iku cacahe ana 5, nek Kurawa cacahe ana 100 ya. Cerita wayang Ramayana nyeritakake lelakon katresnanan Rama lan Dewi Sinta. Dasamuka minangka pepalange sajroning ngupadi Dewi Sinta kang diculik dening Dasamuka. Prabu Rama dibiyantu dengan Anoman lan Bala Wanara. Nah, cerita Ramayana iki nyeritakake katresnanan tentang kisah cinta antara Rama dan Dewi Sinta. Tetapi Dewi Sinta ini nanti diculik oleh Dasamuka. Dasamuka itu Prabu Rahwana ya. Prabu Rahwana nanti nanti si Ramayana ini akan dibantu Anoman dan bala tentaranya lan Bala Wanara. Bala Wanara itu bala tentaranya. Anoman ini raja kerah yang berwarna putih. Nah, nanti punya tentaranya juga monyet ya, atau kerah. Ayo dimulai. Ayo mulai dibahas apa iku unsur intrinsik. Yang pertama ono tema, catet ya dhisik, marung sing keloro ono paraga lan wewateane, sing kaping telu ono setting lan latar panggonane, sing nomor 4 swasana lan wektune, sing kelima utawa sing terakhir amanat utawa pitutur luhur. Nah, lanjut. Nomor siji ya, tema dicatat sik iki. Gak usah kuku garap tugas
Nah, intine iki dibahas dhisik, intine iki dipelajari dhisik ya. Tema iku tegese pokok pikiran, dasare cerita ingkang dipocapake dienggo kangge dasar ngarang, ngubah sajak lan sakpadane ya. Kayak kamu mau ya. Nah, misale dulu dulu ketika di sekolah sampean di pelajaran gambar gitu ya. Temanya hari ini adalah membuat batik. Nah, ada yang menggambar batik, ada yang menggambar batik Pekalongan, batik Jawa, batik dari Jawa Tengah, batik dari Jogja gitu ya. Misalkan tema menggambar hari ini adalah pemandangan. Nah, ada yang judulnya itu pemandangan laut, ada yang judulnya pemandangan gunung, sawah, dan sebagainya. Nah, itu tema. Tema itu pokok pikiran dari cerita itu. Ingat, tema tidak sama dengan judul. Tema iku gunane penting kangge nentuake alur cerita utawa tujuan ingkang dipinginake. Tema ugi kathah jenis-jenise antarane semisal kebudayaan Jawa, asmara. Asmara itu cerita cinta ya. Sahabat, pahlawan, ibu lan sak piturute. LSP ku diwaca lan sak piturute. Nah, loro, kembang tema nomor siji, nomor loro paraga lan watakane. Utawa tokoh, pemeran cerita dan sifatnya. Paraga yaiku wong kang meranke sawijining cerita. Paraga-paraga kasebut duweni watak, misal Handap Asor, Angkara Murka, Adigang, Adigung, Adiguna lan sak piturute. Catat ya nomor loro, nomor telu. Di stop aja videonya ya kayak biasa nih. Setting latar panggonan. Nah, maksudnya papan panggonan atau tempatnya. Tempat kedadian peristiwa cerita tersebut ing endi. Kayata ing negara Astinapura, tanah Jawa utawa alas, utawa sekolahan lan sak piturute. Kedadian itu ning endi ya? Berarti tempat, menanyakan tempat. Nah, jangan sampai salah dengan waktu ya. Nomor 4, suasana lan wektu. Iki. Maksudnya waktu kedadian cerita kasebut ing mangsa kepriye, kaya tok ing jaman kala benda, ing wektu sore, ing mangsa Raja Brawijaya lan sapiturute utawa ing mangsa Majapahit, ing wektu padang bulan, ing wektu badai, ing wektu apa? Cerah lan sapiturute ya. Waktu itu menunjukkan ya waktu ya. Apa ya? Nah, sang kaping limo amanat utawa pitutur luhur. Insya Allah ini sudah paham semuanya. Amanat, amanat kuwi pesen sing iso dijupuk saka cerita ingkang disampaiake minangka kebecikan lan keolohan saka sifate paraga ing jeroning cerita kasebut. Kalau iku elek, kalau iku elek ya. Nek kebecikan iku apik. Kaya to ing cerita Mahabharata kasebut iso dijupuk pesen ceritae yaiku Angkara Murka bakal kalah saka sifat mandhap asor nanging dadi menungso ora oleh seraka saka jabatan. Ya, itu dari amanat yang ada di cerita Mahabharata. Ini ada nanti siapa ini ya nanti dijelaskan di slide berikutnya. Ayo tak paringi tulodo lan tugase mengkane mangkane persis kaya tulodo kasebut. Jadi tugasnya tak jelasno yang gini ya. Katekno lan cateten. Nah, pindah slide ya. Oke. Jadi anak-anak nanti ini diunduh di Google Classroom ya. Ada cerita. Nah, cerita ini dari cerita-cerita ini, nah nanti kamu cari unsur intrinsiknya. Waduh, mulut teh ngomong. Tapi tugas kalian yang ini ya, yang Rama. Ya, nah ini ya. Tugasnya yang ini nanti cari unsur intrinsiknya. Nah, tak kasih contoh. Yang atas ini cari contoh. Jadi yang atas ini nggak usah diceritakan, apa nggak usah dikerjakan ya. Sudah ada jawabannya ya. Nah, ini ceritanya dibaca dulu ya. Kurawa Kawirangan. Paman Yaman Widura wis sumelang penggalihe. Mula sakwise Ibu Kunti lan para Pandhawa dal menyang Waranawata. Enggal utusan Kanana abdi kinasihe. Kanana diutus gawe terowongan. Terowongan mau kudu bisa dadi dalan. Sakmangsa ana kedadian kang mbebayani tumrap Ibu Kunti lan para Pandhawa. Ing wektu kang wis ditemtokake nalika rembulan dadari sumunar padhang, Kurawa lan Patih Sengkuni nindakake julikane. Purucana diutus ngobong bale si gala-gala nalika kabeh padha turu kepati.
Sauntara Kurawa padha njagani ing sakjabane. Jadi ini cerita ya anak-anak, cerita Kurawa dan para Pandawa. Jadi Ibu Kunti dan Pandawa ini diutus untuk pergi ke suatu tempat berupa apa? Terowongan ya, berupa terowongan. Di sana mereka disuruh tidur di terowongan tersebut, yaitu Ibu Kunti dan siapa? Pandawa ya, Pandawa. Kemudian di waktu yang sudah ditentukan, para Kurawa ini menyuruh seseorang untuk membakar ya, membakar daripada terowongan tersebut dan dijaga di luarnya. Temenan, nah iki ya sampai orang ketelu. Temenan, sedelok bae bale si golo-golo dadi geni. Manggalat alat bale kang digawe saka damar mau ulat-ulat kobar. Hawa panas lan beluk kandel nangekake para Pandhawa. Bima enggal nggendhong Nakula lan Sadewa. Arjuna golek dalan kanggo wal saka geni. Puntadewa nggandeng Ibu Kunti. Puntadewa itu Yudhistira ya. Dumadakan ana garangan putih. Dadakan ana garangan putih. Mlebu ing leng kang digawe dening Kanana. Leng iku lubang ya. Pandhawa lan Ibu Kunti ngetutake garangan putih mau. Slamet waras wiris ora nandang apa-apa. Metu saka terowongan wis ana ing sapinggire alas Waranawata. Jadi alas Waranawata, alas ini nama hutan ya. Garangan putih mau ora liya kang nedya mitulungi Dewi Kunti lan para Pandhawa. Oh, ternyata garangan putih itu tadi membantu Dewi Kunti lan Pandhawa, Ibu Kunti dan Pandawa. Sauntara Kurawa ngguyu ngelakak-lakak Duryudana Patih Sengkuni Dursasana lan adi-adine rumangsa marem adine. Duryudana itu kakak pertama, Dursasana itu kakak kedua, Patih Sengkuni itu pamannya, pamannya mereka ya, pamannya Kurawa. Seneng bisa nyingkirake Pandhawa salawase, ora ngerti yen tumindak culikane mau bakal nduwake uripe sengsara kanggo Kurawa lan Hastinapura. Hastinapura itu nama negara mereka. Nah, ini wayang-wayang mereka. Ini Paman Bidura. Paman Bidura itu seorang hakim di kerajaan. Nah, ini Ibu Kunti, ibunya para Pandawa. Ya, ini Sang Hyang Antaboga yang diceritakan seperti tadi, apa tadi, Garangan Putih ya. Garangan Putih itu sebenarnya adalah jelmaan beliau, Sang Hyang Antaboga. Kemudian ada Kurawa. Ini Kurawa. Kurawa tadi anak Duryudana, Dursasana ya, kakak pertama dan kakak kedua. Kemudian ada Pati Sengkuni. Pati Sengkuni ini orang yang suka menghasut Kurawa untuk menghancurkan Pandawa. Nah, unsur intrinsiknya kira-kira temanya adalah kira-kira adalah kerajaan mungkin ya. Bisa kerajaan utawa sifat Allah para Kurawa misalnya ya. Kelicikan Pati Sengkuni lan Kurawa angkara murka misalnya. Iso sampean tulis kerajaan. Itu ya. Paragahe ana beberapa ya. Paraga itu tokohnya ada beberapa. Ada Paman Widura, ada Ibu Kunti ku sifate sekalian ditulis sifate ya, paraga sekalian ditulis sifate. Misalnya Paman Widura sifate sumeleng pengalihe, kuatir ora tega. Ibu Kunti sifate lemes alus, lemah lembut. Pandhawa lugu kesatria gagah prakoso. Kurawa iki licik manut anggara durga. Pati Sengkuni licik senengane ngasut Kurawa. Sang Hyang Antaboga pitulung marang Pandhawa. Nah, setting latar panggonan kira-kira ning negeri Hastinapura utawa lan ning alas Waranawata. Alas Waranawata. Suasana lan wektu ing jaman kerajaan Ngastinapura ing wektu padang bulan. Amanat, nah, amanat ing kang iso dijupuk saka cerita kasebut yaiku dadi manungsa ora kudu mesti menang dhewe lan ngabagjeni saunter usaha dadi barang kang trep aja licik marang kancane nggunakake kepinteran marang barang kang ora bener kaya Pati Sengkuni lan Kurawa. Nah, itu contohnya ya, nggak usah dikerjakan nanti. Nah, ini yang kamu kerjakan. Cerita Ramayana. Jadi cerita ini nanti adalah ada seorang raja yang mengadakan sayembara, ya. Kemudian yang menang adalah Prabu Ramayana atau Prabu Ramawijaya. Kemudian beliau berhasil memperistri Dewi Sinta yang disayembarakan tadi. Kemudian Dewi Sinta diculik oleh Rahwana. Kemudian Prabu Ramawijaya minta pertolongan oleh Hanoman, Raja Kera Putih ini.
Dan Hanuman juga membawa tentaranya untuk mengalahkan Rahwana atau si raksasa ini. Kamu cari nanti temanya apa, paragone sofai, paragone nggih iki nggih. Lan sekalian sifatnya setting yang di sasana tune amanat lan pitutur luhur. Baik, nek nggak paham gitu, tanya, tanya ya. Tanya nanti bisa dijawab di WA-nya. Sekian, terima kasih. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.